Eh, oh no. Kenapa, Pak? Hah? Coba. Marah tak lembut. Gimana? Pedes banget loh. Loh, kok kedoyan nih? Ora pedes sih. Kayak, oh pedes banget. Soalnya aku marah dinehi, gawe mie dhewe, cuma mie dhewe. Masa sih? Nek kene aku ngrasake ora pedes kok. Kok pedes banget ya, Bang? Aku tak menu. Aneh mentok. Ini ki wajan. Masake sih, Kek, rasake neh. Alon-alon. Pedes ora? Apa pedes banget? Wah, aneh iki mesti ono sing anu iki. Suka. Jangan betul.